Bismillahirrahmanirrahim. Hadratul mu'allif hadzal kitab wa nafa'ana bil bidarin. Bismillahirrahmanirrahim. Maksiatun awrasat zillan wa ihtiqaran khairun min ta'atin awrasat azzan mustikbaran. Maksiatun utawi maksiat awrasat kang nimbulake apa maksiat zillan ing ino wahtiqaran lan ngamprehake awake utawa ngemprehake awake khairun iku luwih bagus min taatin saking taat awrasat kang nimbulake apa taat azan ing rasa agung wastikbaron lan gumedi. Dados hikmah salajengipun nerangno bilih tiyang nalikane nglakoni maksiat niku kesalahan. Dadi maksiat niku gawe elek, perkara sing elek sing kalinan Gusti Allah niku mboten diremen. Nalikane tiyang nglampahi maksiat niku terkadang wonten model kali. Ingkang pertama, wong nglakoni maksiat tiyambake seneng kali kemaksiatan. Akhirnya mboten peduli nggih. Dadi mboten wonten rasa dosa, nggih mboten wonten rasa salah. Tiyambake mboten rumangsa bersalah kalikane nglampahi napa kemaksiatan. Akhirnya maksiat ini berlanjut. Maksiat ini terus menerus, maksiat ini tanpa putus. Terus dilakoni tanpa tiyambake niki napa jenenge nglereni. Nah niki kemaksiatan. Lah maksiat niki modele niku wonten kali. Sing setunggal niku maksiat sing napa dosa gede nggih, maksiat sing nomor kali yaiku maksiat sing nimbulake dosa cilik. Kemaksiatan sing dosa gede niki mboten saged ditolerir, gak iso gampang remeh, arti anggap remeh mboten angsa. Dan maksiat sing dosa cilik niki sing sering kula jenengan sami lampahi. Ana wong nalikane nglampahi maksiat dosa gede niki tiyambake rumangsa gak salah. Contoh atus wong sing kemane mendem ngoten niku. Dadi mendem terus, lah mendem ini mboten kok namung pisan pindho tapi mendino. Setiap hari tiyambake napa mendem niku wonten. Setiap hari tiyambake niku nglakoni dosa-dosa gede. Termasuk nyolong, korupsi setiap hari. Lan niki tiyambake mboten rumangsa salah. Nah, tiyang sing model ngeten iki mboten sae. Wonten maksiat dosa cilik tiyambake mboten rumangsa salah. Contoh kados nalikane kula jenengan sami salat mboten pas. Salat sing gak pas niku salat maksiat nggih. Nalikane salat gak pas niku maksiat. Di salate kurang niku maksiat. Mboten sempurna niku termasuk maksiat kali Gusti Allah. Ale salatnya kudu pas, kudu napa sempurna, syarat rukune kabeh kudu pas. Nalikane wonten sing kirang berarti tiyambake nglampahi maksiat taksiru fi shalat kan. Namine napa at-taqsiru fi shalat. Dadi tiyambake niku gak nyempurnakake napa salat. Salate gak tenan, mbok salate piye. Lah niki kathah kula jenengan sami nglampahi terkadang niku gak rumangsa. Niki dosa cilik. Mboten dosa gede mboten. Tiyambake salat, tapi salate kirang pas. Lah niki dilampahi niku dilakoni ya bendina dilakoni dekne gak sadar. Kok dilakoni terus salat, bendina salat tapi mboten wonten evaluasi. Bendina salat tapi gak napa mboten diperbaiki salat. Tiyambake salat terus. Cuma niki golongane maksiat sing dosa cilik. Nah niki maksiat sing model ngeten iki sing mboten diraosno, sing mboten rumangsa dekne nglakoni kemaksiatan. Nah niki napa jenenge berbahaya, khususnya sing dosa gede. Tetapi wonten maksiat, ya, maksiat sing nalikalane nomor kali yaiku maksiat sing iso nimbulno dzillan wahtiqar.
Karena maksiat dekne niki napa? Rumangsa ino. Karena maksiat dekne niki rumangsa napa? Nyemprehake awake, nyemprehake niku rumangsa awake niku ora ana apa-apane, ora aji. Awake niki orang yang terhina sedunia, karo basane ngono. Nah, krana kemaksiatan sing dilakoni terus, dekne seneng napa mendem sering yes pokoke maksiat-maksiat sing rupa dosa gedhe ngoten niku. Sering melakukan kesalahan, sering niki akhirnya tiambake sadar. Ya, tiambake sadar, oh ya aku kok ngene, akhirnya tiambake niki rumangsa ino. Hina di mata Allah Ta'ala, orang terhina di mata Gusti Allah. Karena dekne niki rumangsa ino di hadapan Allah Ta'ala, akhirnya tiambake niki duwe napa rasa taubat lah, pengen ngresiki awak. Jadi pengen marek-marek kali Gusti Allah. Jadi maksiat niku malah dadekno dekne parek kali Gusti Allah. Iki maksiat sing sae ngoten iki. Nanti wonten maksiat sing boten sae. Iku maksiat sing pertama, ya maksiat sing tiambake ora rumangsa ino. Jadi nglakoni kemaksiatan niki bangga, seneng. Nah, zaman sakniki ngoten. Zaman sakniki wadah tiang-tiang sing model ngoten niku. Apa meneh hubungane kali sing napa lawan jenis ngoten niku, jen wedok kali lanang nggih sik sik nom-nom sik SMA ngoten niku medal jalur kali istri. Tanpa muhrim kanca biasa kelas, janjian malam minggu metu. Nah niki tiambake ini gak isin, ya mboten rumangsa salah, ya mboten gak duwe rasa napa. Rasane dekne bener, rasane is apa dilakoni iki pun leres, padahal niku secara agama mboten angsa. Makane wonten dawuh wala taqrabuz zina, aja marek sira marang zina. Ya aja sampai marek. Jadi marek wong tenggene zina niku pripun maksud? Termasuk salah sijine yang ngoten. Jadi hubungan napa jenenge pacaran enak zaman sakniki. Nanti lanang wedok sing dereng nikah, nah itu terus melakukan barengan ini mboten pas. Niki termasuk napa al-taqarrub ila zina. Jadi marek tenggene zina mboten pareng. Jadi wong wedok lanang niki nek dereng resmi secara agama gak oleh metu bareng. Jadi metune kudu wong akeh. Ya mboten pareng, kudu ana muhrim. Jadi wedok niku kudu diterno karo muhrim. Kecuali nak wonten malih sak kelas barengan wong akeh. Nah iki beten malih. Ada ngadakno ziarah, ya wonten ngadakno rekreasi kelas SMA atau SMP sing gede-gede balik-balik ngoten niku. Lah niki nek nalikane enten gurune wonten sing ngawasi, wonten tiang kuwatah mboten kalih mawon, gak wong loro dhewe mple. Nah niki mboten napa-napa. Nalikane napa kathah wong, tetapi tetep namine tiang niku nek wong-wong bocah-bocah niku. Nek gak diawasi tenanan niki ngoten niku colongan. Nek atus kula niki anak lanang, anak wedok niku wedok papat niku kadang itu khawatir. Jadi kekhawatiran niku pasti ada, harus selalu menjaga. Ya kanthi sing pertama niku carane ya diperkenalkan kali agama tenanan. Ya salate diompeni, ya ngajine terus ya dipondhokno nggih. Pokoke intine diopen-openi kanthi agama ben semerep. Biasane wong niku nek semerep sadar dekne roh agama kanthi saestu kanthi piyambak sing roh hukum-hukum agama, insyaallah lebih takut nih, luwih wedi kali Allah Subhanahu wa taala. Ini salah satu carane ngoten. Sebab wonten kemaksiatan sing orang dadekno wong niku ino. Ya. Tiambake rumangsa salah, ngira rumangsa napa iki nglanggar agama, ngira rumangsa napa jenenge melanggar etika-etika napa jenenge kemasyarakatan dan lain sebagainya. Ini wonten. Sebabnya napa tiambake ditutupi kali setan. Tetapi wonten maksiat sing nalikane dekne nglakoni niki dekne rumangsa ino. Getun ning nglakoni niku wau getun. Nah, maksiat sing niki tiambake niki termasuk iso ndadekno dekne parek karo Allah Subhanahu wa taala. Terus maksiat iki mboten kok terus kula jenengan sami bangga nglakoni mboten. Dadi terkadang niku wonten tiyang niku luput. Luput niku lali. Terkadang niku nak cara basa niku ghaflah. Ghaflah niku lali. Dilalekno kali setan. Niku wonten.
Diambek ahli ibadah, dia ini sering jamaah, sering lakoni kebaikan. Sanes wedal suatu waktu diambek ini digodho kali setan, ya, ditutupi kali setan. Kebenarannya ditutupi. Akhirnya iso nglakoni kejelekan. Kalau contoh akeh wonten cerita. Nek cerita begini kitab ini wonten tiang ini tiang soleh, wong apik. Jadi tekne ini paham agama, semerep hukum-hukumnya. Akhirnya kalian nanti yang nopo jenenge koyok dekne ditodong niku kepepet kudu milih salah siji iki mau. Jadi salah siji niku ana 3 perkara. Sing pertama niku dekne kon mateni wong. Terus sing keduane dekne kon zina kali wong wedok. Terus sing ketigane dekne kon mendem, kon ngombe-ngombe minuman keras niku wae, kon ngombe toa. Ya telu-telune dosa gede kabeh. Tiambake paham, wah aku iki kon milih salah siji, berarti kudu sing tak pilih sing kira-kira aman. Nah, akhirnya diangen-angen ya. Jadi wong niki paham agama tapi mboten saged teng pundi-pundi karena kepepet, agak nglakoni salah siji iso dipateni, iso pokoke dipersekusi dan lain sebagainya. Akhirnya dengan terpaksa tiambake milih salah siji. Jadi angen-angen aku nak mateni wong, aku dosa wonge sakake mati. Terus aku nak zina karo wong, aku dosa wonge sakake ya. Perawane ilang. Terus aku nak mendem, aku dhewe sing keloro. Dadi nalikane ngoten sedaya niki wonten teng hadapan. Akhire dekne milih sing mendem, nggih. Milih mendem delalah dekne mboten paham. Jadi agama niku rondok cedhek paham tapi mboten pemahamannya mboten luas. Bahwasane nak mendem niku wong nak wis ilang akale iso nglakoni apa wae, nggih. Dadi wong niku nak wis ilang akale iso nglakoni napa apa wae. Wong mendem wis gak sadar. Apa sing dilakoni wong mendem gak sadar. Makanya nalikane tiyambake milih mendem, nggih, milih mendem ngombe dhewe akhire mendem. Dadi loro sing liyane, sing kalih sing loro niki kecandak kabeh. Bar mendem dekne ya mateni wong, bar mendem dekne ya memperkosa perempuan. Ya iki. Jadi krana mendem niki wae subhanallah. Jadi kemaksiatan sing model ngeten iki niku subhanallah. Makanya kula jenengan sami ya. Nekane ndelok tengene sekitar kula jenengan sami mendem mung daerah Tuban dan sekitarnya, khususnya Tuban lah. Mungkin nak tenggene lintu-lintu jarang. Teng Tuban niku subhanallah, ben-gon pasti wonten. Ben-gon niku pasti napa wae. Wonten kecamatan niku pasti mriki tenggene Keregeng, Tuban kota bahkan niku wis nggone akeh ngono. Kula nate lewatan ngoten niku. Di wong cangkruan kuwatah, sono botole ana iki mboten diapa-apakno kali polisi dibeno wae. Padha napa mendem ngombe to bawa. Nah ini kebiasaan sing setiap hari dilakukan. Karena dekne gak rumangsa salah, karena iku apa jenenge kebiasaane terus dianggap apik, ya wis dilakoni terus. Dan maksiat sing seperti ini iku sing bahaya. Seperti ini sing bahaya. Di maksiat sing sae niku maksiat nalikane wong nglakoni diambake niki iso ndadekno napa? Iso ndadekno ino. Iso ndadekno nyesel nggih. Makane wonten dawuh Kanjeng Nabi teng hadis niku nalikane tiyang niku man sunat hasanatu wa sa'at sayyi'atu fa huwa mu'min. Sapa wong nalikane nglakoni apik seneng, nalikane nglakoni maksiat niku gak seneng, niku termasuk wong iki imane tenanan nggih. Nemen kula jenengan sami iso dititani Mbah, nalikane wong kula jenengan sami imane tenanan niku nalikane nglakoni ibadah niku atine seneng. Ya, atine iku yang gembira, ana kepuasan teng mriku. Tapi nak nalikane nglakoni maksiat utawa nalikane napa terjerumus dalam kemaksiatan karena bodhone setan niku wau, kula jenengan sami rumangsa ino, rumangsa wong sing paling terhina di dunia. Rumangsa elek dhewe. Akhire karo rumangsa elek dhewe niku gelem dhewe marang Allah taala. Gelem marek dengan Gusti Allah. Sebab maksiat sing model ngeten iki niku luwih apik khairun min ta'ah. Luwih becik tinimbang napa taat. Ya taat kali Gusti Allah sing taat iki iso ndadekno raosan napa agung, raosan gedhe utawa raosan wong sing apik dhewe.
utawa mboten ngoten rausan gumedhe istighfar. Dadi wong niku nak taat ya. Kula jenengan sami mungkin pernah ngrasakno, insyaallah kula yakin kabeh wong niku ngrasakno. Nalikane dekne niku salat jamaah, nalikane dekne niku sregep ibadah. Niku pasti setan niku mlebune tenggene rasa, tenggene perasaan kula jenengan sami. Ana perasaan muncul, wah aku iki apik dhewe. Wah aku iki wong sing suci dhewe. Wah aku iki sak pabean gak ana sing ngalahno istiqomah. Wah iki setan. Ngeten iki napa setan. Niku setan ganggu tenggene ati kula jenengan sami. Kadang gak dirasakno, tapi wonten muncul. Sing roh ya awake dhewe wong liya gak roh. Dan ketika ada itu muncul, kula jenengan sami kudu cepet-cepet istighfar, nggih. Nyuwun menapa bau reksa, istighfar, nyuwun bau reksa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Astagfirullahaladzim. Istighfar marang Allah taala, nyuwun pitulung kali Gusti Allah. Sebab rasa niku nak dibeno wae, Mbah. Nak di napa jenenge dipelihara, ya dibeno wae, disetujoni, diiyani, terus mancep tenggene ati. Naudzubillah. Wong niki gumedhe terus. Karena ora usah niki niku muncule saka taat. Wong taat niku biasa model ngoten niku. Dadi wong taat niku nalikane taat, dene duwe rasa, oh aku apik dhewe niku biasa. Ampun kok kula jenengan sami sing ibadahe lagian. Wonten cerita iblis ya. Niki cerita terakhir. Iblis niku wong sing ahli ibadah. Iblis niku golongane jin sing ahli ibadah. Riyen niku nalikane wonten cerita, nalikane menungso dari diciptakno, dekne niku ngibadahe luwih saka 1000 taun. Dadi 1000 taun ibadah niku tiyambake iso napa ngumpul nggone alam malaikat. Niku iblis. Nah, dadi iblis itu ngumpul nggone alam malaikat ya, karena saking ahli ibadah. Dan ibadahnya subhanallah tenanan sampai mboten kok namung puluhan tahun, gak kok namung pirang tahun, gak mboten namung ratusan tahun, tapi ribuan tahun. Mboten cerita ini pirang ewu tahun dan ibadah. Soalnya iblis ini termasuk umurnya dawa, ya, umurnya apa? Dawa. Mboten ngatus menungso ini umurnya pendek-pendek. Lah krana ibadah tenanan suwi, akhirnya dia ini iso munggah. Nek nggone golongane malaikat wong suci-suci kabeh. Terus dalam ngoten niku Gusti Allah nyiptakno Adam. Adam diciptakno, didadekno manungsa pertama yaiku Adam. Kali Gusti Allah diciptakno kabeh sing hadir teng mriku yaiku malaikat. Lan iblis iki termasuk hadir karena dekne iku dolan nggone malaikat. Duwe ilmu iso ngumpul dhuwur ya krana ibadah niku wau. Akhirnya napa dolan ngene alam malaikat. Dolan temriku nggih delalah kali Gusti Allah dikengken sujud. Dikengken hormat kali Nabi Adam. Nggih fasajadu illa iblis. Jadi iblis ini mboten purun. Nggih malaikat kabeh padha tunduk sujud kabeh. Karena malaikat niku sifate ngoten, sifate niku tiyambake mboten saged nolak perintah Gusti Allah malaikat. Pasti malaikat niku taat. Dikono kowe pasti manut kali Gusti Allah. Lah iblis niku mboten. Iblis niki rumangsa dekne niku ana khairun minhu. Aku luwih apik tinimbang Adam. Adam itu lagi lahir, lagi diciptakno aku wis ewunan tahun ibadah. Terus karo nang panjenengan Gusti kok aku kon hormat karo Adam, kon tunduk karo Adam. Wah. Nah niki napa? Krana saking napa? Saka sifat sombong dan taat sing iso ndadekno wong napa sombong. Naudzubillah. Makanya taat kula jenengan sami aja sampai ndadekno sombonge kula jenengan sami. Tapi nak wong taat sombong niku biasa. Wong taat sombong niku napa biasa. Kathah. Wong taat sombong niku kathah. Makanya sing mboten biasa niku nalikane taat mboten sombong. Nalikane taat gak rumangsa luwih apik daripada wong liya. Niku sing luar biasa. Dadi nalikane taat mboten rumangsa ana khairun min. Aku luwih apik saka dekne. Aku ahli ibadah, dekne apa ahli maksiat. Aku sregep nang masjid, dekne ra tau nang masjid. Aku sregep jamaah, dekne ra tau jamaah. Nah niki ana sifat-sifat ngeten iki niku biasa. Jadi tiang napa menungso duwe sifat model ngoten niku lumrah biasa. Tetapi sifat ini jangan dipelihara. Elek sifat ngeten iki mboten sah.
Akhirnya son dadekno napa tiyang iso sombong. Sing sae sing boten biasa atau sing luar biasa yaiku napa? Nalikane dekne ibadah boten gadhahi sifat kesombongan sing kados ngoten niku. Kok nek dekne model ngoten niku berarti boten beda karo iblis. Tegese napa sami kali napa iblis. Mugi-mugi kula jenengan sami termasuk yang sing istiqomah ibadahe nggih gadhahi sifat tawadhu nggih andap asor nggih gadhahi sifat-sifat sing boten sombong tetep napa istiqomah wallahu a'lam. Gusti Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل على سيدنا محمد حمدا شاكرا حمدا ناعما حمدا يوافي نعمك في مسجده يا ربنا لك الحمد لك الشكر ونعم بالجلال وفيك الكريم مع وسلم اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تنفعنا في الدنيا والآخرة زدنا ذوقا زدنا رزقا زدنا رزقا حلالا طيبا مباركا كثيرا نافعا برحمتك رحمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا وارحمنا سوارا وابلغنا جنة المرسلين بنا سبحانك ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.